peksan Baladewan kinarya anutuping adicara lipur wonten ing dalu menika sugeng hamriksani semoga Cerono Sang Nata Prabu Mandura Prabu Baladewa
Bapak Ibu kinarya pamungkasing adicara kita tutup sesarengan kanthi lafal hamdalah alhamdulillahirabbil alamin kanthi atur sugeng pepisan mugi saged pepanggihan malih wonten ing sanes wedal kanthi sesanti Jaya Jaya Wijayanti Suradira Jaya Ningrat lebur dening pangastuti angrembakaning budaya anjunjung martabating bangsa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun kawula nuwun miyadrani kalayang Segra polot kang terminal